enjoy. Merasa ndol kacang, Dek. Utangmu rong mbok sawara aku malah mbok dendoni. Ora iso, bojoku mau canda kok. Sacandaan mang atus. Iki selet British, Dok. Selet British. Lho nek kowe karo wong lanang rek saiki saya peh iso nyambut gawe karo wong lanang terus ra mau ajekno wong lanang. Lho, wong wedok karo wong lanang nek kowe ora nyambut gawe tetep aji wong wedok, Mas. Alah aji wong lanang kok, Nduk. Lho, ora iso teso aji wong lanang lho. Wong wedok ngene lho, ibarate dagangan. Lho, dagangan. Dagangan ki dagangan lombok. Lho ora payu rong dina paling bosok. Ning beda karo wong lanang. Wong lanang ki ibarate dagangan apa? Dagangan linggis. Lele ate iso. Ora payu telung tahun jenggling sih, Nduk. Wala. Puar menane dadi wong lanang ngono. Apa? Wong wedok ki aja mbok elek-elek nemen ya, Mas. Kuwi ki tanpa ana wong wedok ora iso lair ning donya. Alah padha wae, kowe tanpa ana wong lanang ya ora iso nglairno omonganmu. Ora iso to. Alah. Wong wedok kuwi jenenge wis kawentar sak Indonesia, aja mbok remehne tenan. Jeneng apa? Lho, Kota Jakarta kae nganggo jeneng sapa? Jenenge sapa? Lho nganggo jeneng wong wedok. Ora ana nganggo jeneng wong lanang. Lah tak iso. Lho Ibu Kota Jakarta, orang noto Bapak Kota Jakarta tetep nganggo jeneng wong wedok. Lah kuwi sing kleru ya sing tukang gawe jeneng kuwi. Lah iso kleru. Lah mulo nganggo jenenge wong wedok Ibu Kota Jakarta lho dalane macet mergo jenenge wong wedok. Lumrah to Mas nek macet zaman modern to Mas. Alah kendaraan kok ora macet. Alah kanggo nanggulangi dalan macet kuwi tanpa turun tangane wong lanang gak lancar. Lho, wong lanang turun tangane. Lho kanggo nanggulangi dalan macet iki wong lanang duwe jalan tol. Masuk ndi jalan? Oh, bangun jalan tol kamangka sing ndi tol wong lanang tok wong wedok ndi tol, tolmu ndi? Wong lanang bangun jalan tol. Iya duwe tol, mergo wong lanang ki duwe tol, nek wong wedok kan ora duwe tol mundi yo jal. Lah saiki pe mbangun jalan tol manggone ning ndi? Dhuwur lemah. Lemah ki jenenge apa? Bumi. Bumi ora ana to pakmi. Bumi ki wong wedok, Mas. Lah. Dadi wong lanang ki aja menang-menangan. Bumi ki wong wedok, dadi wong lanang ki tumpang ning wong wedok, Mas. Alah tumpangi sedilu disikut to. Lho, jalan kalmu. Lah iya, peh bunuh bumi kok por. Lho, kowe jeng kremeno karo bumi, Mas. Alah. Jeneng bumi ki ulu pawetu saka bumi, sumber gas minyak saka bumi. Lah saiki gas minyak saka bumi isane metu dikapakno? Ya dibur. Lah sing dibur sapa? Sing dibur wong lanang, Nduk. Ya nek wong lanang gelem ngebur, nek wong lanang mau ngebur bumimu nganggur gak metu minyake. Hari porporo lho. Aku dadi wong lanang kok, Nduk. Alah. Kowe ora gelem ngebur ora apa-apa, Mas. Apa? Aku arep nyilih bare Pak Sutrisno. Heh. Kowe wani nyilih bare Pak Sutrisno gebuki Bu Sutrisno? Lho, kondo karo Bu Sutrisno. Ora iso kowe berurunan kok. Omonganmu. Ora bare urunan. Heeh, kuwi urunane wong loro rek pomo silih bare Pak Sutrisno gak disilih-silihno. Walah, lek petundung-petundung. Arepa piye jeneng wong wedok? Wong dibur kuwi to ya ora rasa, cek rasa wong wedok. Alah rasa wong lanang iki otote gedhe kok. Jangkae gedhe kok. Alah rasane nggo ndi? Lho, wong wedok contone nggo gelungan semene gedhene kuat nggo dhewe. Heeh. Duwe pabrik Indomil loro kuat nggo dhewe. Pabrik Indomil. Lho iki pabrik Indomil. Wah, terak teronton ora remuk ya. Kuwi jenenge rasa, Mas. Rasa apa? Lah nek wong lanang rasane nggo ndi? Eh, rasa dong. Ora iso. Hah, rasa. Lopo sekantet kon ngewangi manuk? Ngono kuwi rasa. Kon ngewangi manuk untumu bosok. Ya kan ora kon nggowo dhewe. Eh, iki saka kono tunggal sak bis tak kaplok sisan malah. Kuwi jenenge ora rasa. Wong ki ta ora entuk tukaran. Wis saiki nek kira-kira kowe wis ora seneng aku balekno nggone mbokku. Wis sesuk gawe panase ku pengen mbahmu to, Nduk. Gawe panas e kupengku. Kok kupenge. Lho sing nesu aku masa kupengmu panas. Lho, lemu ngomong ki melu kleru. Kleru karo gone sapa? Karo mbahmu. Lah iya, Dek. Kowe gawe panas e kupengku. Kowe ora usah gawe ruwet kowe. Saduk kok piye? Ana nyaduk ring ngono ora ana. Nyaduk piye? Nyaduk iki ngene lho. Ngene kok niru kowe nek saduk piye? Ah, seneng ora usah gawe ruwet. Ora usah gawe ruwet kowe. Lho, sing gawe ruwet ki sapa? Alah. Bagene dik kowe malah diteko dik entuk kaya apa ora dik kesel apa ora dik ngono kok malah mbok tukari mbok pasang ulat ngono iki lho. Lah kowe dhewe ya ngono isuk mangkat maghrib mulih bengi nek turu roncal terus. Lho cek bejo kowe to Mas aku gelem mulih to Mas timbang aku ora mulih. Lho berarti nek kowe rapi mulih. Lho lah aku mulih ra mergo apa? Apa? Mergo ngomah jane ono gawean nyapu sembarang. Lho rumah sammu aku mulih mulih kowe. Lah berarti ora ngulai aku. Ora, ora. Lah yo nek ngono aku balekno nggone mbokku. Aduh. Mbokmu wis mati ngono. Oh, aku ki lho entuk kowe jane getun, Nduk. Lho. Lah masamu. Lah kok iso getun kok ndo saiki
ngerti lho lah aku ngempeti sini tenanan. Angger mlaku mbik kowe mesti dinyang wong. Lho, lho kok iso dinyang piye? Mas padhasane kan pinten ngono iki. Atuh. Lho, wong seksine tinggi semampe kaya ngene kok sembarani padhasan ngene lho. Seksi, seksi bentukmu ki lho geger tok. Gayamu lho. Iki tinggi semampe jenenge mas. Semampe apa? Semeter tak sampe. Lah mulo wong rumahsane nek cupet. Cepet ya kowe gelem. Wah, aku ki entuk kowe tenan, Mas. Nuwun sewu nang golek bojo dititik sing tenan, Mas. Kula entuk niki kenale surup-surup magrib nika. Lah kak tak deloki kok iringan rumangsaku. Waduh, bocah kuwi rek irunge mancung ngono, mandang padang-padang sing ra mancung malah ora irunge. Lah panik. Cangkeme. Atuh. Kowe ngarani aku prongos ngono lho, weh. Ora wong bojo rodi mrongos-mrongosno. Ora apa-apa, Mas. Senajan elek ning ya wis padha tresnane. Tresno apa? Guna aku biyen dipeksa karo mbokmu kok. Lho, ora. Wong aku biyen jeneng untukno kuliah dipeksa. Atuh. Kuliah-kuliah apane wong wis diran lulus ngono kok iso. Wah, lha nek kowe lulus sampe tekan ndi? Lho, SMA dong. Lah, SMA petung-petung kok udun. Lho. Sekolah SMS ini kanggone desa kuwi wis dhuwur. Dhuwur apa? Dhuwur SD pekok. Lho. Ana SD iso dhuwur iki lho. Lah SMA pirang taun? Lho, 3 taun to, Mas. Nek SD? 6 taun. Nek 3 karo 6 dhuwur di? 3 karo 6. Ya dhuwur 6. Lah ya dhuwur 6. Lho iki sing 6 taun ora sombong kok. 3 taun kok kaya udun pemletes. Urut aku 6 taun iki jeh tambah setahun dongkol, Dok. 7 taun kuwi ora sombong kok. Lah. Bocah iki nak pekok. Jeneng sekolah kuwi TK, SD, SMP, SMA. Padha wae. Itung-itung ya 1 2 3 4 5 6. Nek TK, SD nek 3 karo 6 dhuwur ndi? Dhuwur 6. Lah iya itung-itung ya padha dhuwur. Nek SD karo SMA ki dhuwur SMA. Alah, ning pengalaman ra menang bi aku. Lho, pengalaman. Lho, soal pengalaman teknologi ilmu alam. Lho, ngerti. Teknologi ilmu. Nyanyi. Lho, ngerti. Kowe nyanyi ya iso to? Lho, lagune sapa? Lagune mbahmu sing mati? Lho. Lagune mbahku sing mati piye? Wah, apal. Apa? Wis lagu nostalgia kok. Lho, lagune piye? La ilaha illallah. La. Aduh. Kowe iki ora lagu pekokmu lho. Apa? Jenenge wong mati iki ya ngono kuwi. Lagune Bang Haji Roma Irama? Lho, Haji Roma Irama. Wah, lho sing judule apa? Oh, nah aku nyanyi sing sadu ah. Sadu. Lagu santai. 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 Lagune sing piye to, Pak? Santai ki slow lho lagune. Ya ngerti nek santai ki slow. Otot bisa tegang bekerja sehari-hari. Suaramu ya lumer. Kayak apa? Telek. Ora-ora, ngono lek terus nusut anjajal. Ya apa ku sih? Jal. Aja nusunan. Otot bisa kejang bekerja sehari-hari. Otak bisa tegang berpikir sehari-hari. Santai, santai, yuk kita santai. Cincak uwak, turu miring kepenak, turu plumah kepenak. Cincak uwak, turu miring kepenak. Turun plumah ke planet dang prene otak kuwek lho nesu to tenan-tenan kok mang lah iki lagu santai santai jincak kuwek tuh lagu duwane tenanan lho iki kok malah nganggo jincak kuwek turu miring kepenak iki apa lah musike kan nganggo jincak kuwek dang prene otak kuwek nesu to ngene lho duwane tenanan kok malah iki aku ya mau ngarep nglibur ora entuk tukar padulene lungguh kene. Heeh, Mas. Ketok imen ketok mesra ya, Mas. Mas. Apa? Lah aku lungguh kene kok kruntak-kruntek ya apa? Hah? Kruntak-kruntek ning kono ki mau. Isin aku. Lho kok isin to? Anakan kucing. Lho. Lho kok anakan kucing kok seneng kono lho? Lah kok kene dirubung semut. Centalke. Wah, centale kreketi mbahmu malah. Mbahku wis ora doyan. Ora doyan iki. Kantil marene. Lho. Kantil ki mrene lha apa, Mas? Awak dhuwit. Kok kaget to kowe? Lho, rak yo suwe ra tau moro. Nagih utang ri aweh dhuwit. Lho. Lah kowe iki ndutan karo kantil to? Saiki aku nglamar kowe nganggo apa kae? Lho, mbok tuntunke wedhus rembes kae. Lah rumangsane wedhus sapa?
Lho wedhusmu to? Kae wedhuse kantil. Lho, dadi kowe nglamar aku ki nganggo wedhuse kantil. Dadi aku ki bojone kantil ngono apa piye? Wedhus dikencang lapangan tak geret tak gawe kae tuntunan kowe. Lah iki nagih wonge. Nek nganti ora dibayar mesti kasut. Yo yo. Lah nek kasut. Heeh. Kasut. Timbang kasut kena aku. Kasus kok nah, kasus. Kowe kondo engko kowe ning kene. Lho kandel iki arep marane to? Iya, sumpah. Engko buta. Lho kowe ora ndek dhuwit kowe iso janji nek dina iki kandel mbok kon moro iki lho. Aku arep mendelik. Mendelik iki rak ditekek kuwi to. Kuwi lho nang mburi lho. Delik ora nggo mendelik. Aku tak mendelik. Delik. Heeh, engko nek ditekone kandel butae muni ora ngono ya. Lho, ora piye maksudnya? Halah butae teko apa? Tek pencul nang omah ora ngono. Engko mesti wonge mundang muleh. Butek kowe rasa kowe rasa omong liya lho, omong ora tok ya. Heeh, anger ora. Demi dirimu, Mas, demi keselamatan yang kucintai. Aja ombo-ombo leh. Lah opo? Cangkemmu koyo mujair lho. Lho lambe seksi kembarane kok mujair to, Mas? Dirimu. Diriku rela berkorban, Mas. Apapun yang terjadi. Oh, Juwita. Lho Juwita ki sapa? Kaya TV karo. Bocok wae. Benjol neng omah mbak. Ora. Wih, kok nesu ta? Dititipi duit. Ora. Ya aku rene apa nagih benjol, dititip duit ora. Ora. Lho benjol neng omah. Ora. Si malah bingung no wong. Nah iki bojomu or neng omah ora? Ora. Nek ora nang omah kowe tak candak ngene iki benjol ngerti nesu apa ora? Ora. Ngene yo gak. Tak candak ngene iki benjol nesu apa ora? Ora. Alhamdulillah wis suwe ra ketemu. Kowe tak rangkul ngene iki yo but benjol gak nesu? Ora. Ora. Ngene ya gathok, sesuk kandha mbok terus takon pekne bojo. Ki kowe nak tak ambung roh benjol, benjol nesu apa ora? Ora. Aduh. Ngene ya gathok. Tak ambung saiki apa sesuk? Pokoknya benjol nak ngerti kowe tak ambung nesu apa ora? Ora. Lah iya gathok tak lapane sik. Sik. Lu wong wedok kok pipine kok kasar koyo aspal lho. Eh mau tutup pipi patahku. Layakno kok kasar men. Kowe rasa gawe ruwet kowe. Kok iso rasa gawe ruwet iki piye? Dadi lek arep tagih utang ra arep glenek bojoku lah. Duh, kowe rasa gawe ruwet kowe. Kok iso ra gawe ruwet iki tunggu utang. Kowe rasa gawe kowe. Eh, wong surek ngene lho. Eh, tak jotos kok piye? Eh, njal. Nak jempol aku kecepet. Ngene lho, kowe aja gawe ruwet ngono. Iso bojomu iki lho. He, kowe iki bojoku? Ora. Lho. Wong ora bojomu ngono kok. Kowe bojone Penjol? Ora. Ora. Asem iki. Kowe tak rangkul ngene iki Penjol gak nesu? Ora. Ora rasa gawe ruwet, Mek. Kowe iki tak pesen piye? Ora. Lho, aku ngomong kek kau
jadi orang. Lho kok seni kok nek kandel moro kowe ditakoni ora. Iki ngono kowe wis seneng di kandel. Ora. Lah berarti ora seneng. Nah. Saiki ngene, kowe rasa ge ruwet kowe melaku. Nang ndi kowe mbok sauri? Sauri apa kantor polisi? Lho nek kok kantor polisi njal. Utangku wedhus piro? Papat. Papat iki regane piro? Lho, regane 12 juta. 12 juta to. Ono wedhus 12 juta wedhus mendem opo piye? Juta 200. Oh, juta 200 berarti 300-an lah. Yo. Nah, saiki kowe nyandak bojoku ping pira? Ono lagi pisan kok, Jo. Ora. Ora ping ping papat Mas Punjul. Dah. Saiki nak jak candaan 500 apa papat tombok kene. Eh. Kowe marai ngono. Iso iki sah tak tuntut pira-pira mergo iki bojoku. Lah, aku demek lagi pisan kok, Jo. Aja karo kancane. Iya to, utang saiki ra wis ana aturane dhewe, heeh to, kae ning bank. Ning BKK ana. Heeh. Akeh, BRI akeh. Dadi utang nek karo kancane dhewe, utange dhuwit nyaure padu. Lho kowe kok apal to, Dik? Apal. Kok ning. Lah iki klebokno bank bolak-balik kok.